Patah aku meneh. Iya. Terus ana susulan meneh, gandeng wingi Pak Zaroni telepon aku, golek bintang tamu ki ora oleh. Njaluk Mbak Tatin karo Mbak Elisa ya wis padha isi, Mbah Waluyo karo Mbak Suhin ya wis isi, Mbah Baut karo Mbak Niken ya wis isi, Gareng Wonosobo ya wis isi. Lah terus dirembuk, nek upamane neng kene Mas Gading ditampilke sisan piye? Ayo malahane malah apik. Ya, mula iki anakku Gading iki pancen aku didhawuhi nggon wigati tegese nggon jejer tekan limbukan pancen aku sing didhawuhi. Terus anakku Gading mengko bagian sabetan bar limbukan tekan ngarepe gara-gara. Terus ana susulan meneh gandeng iki putuku utawa iki Mbak Lintang Kairo ki sesuk bengi kuwi tanggal 21 ki dilalah pas bintang tamu ning daerah Pucung Wukirsari. Heeh. Rene Mbak Lintang Kairo karo warga Laras ya caket karo Mas Gading ya caket, mula dirembuki sisan sing biasane kuwi hargane semene khusus dienggo Trimanunggal Mbak Lintang Kairo ya separuh harga. Iya, iki ya merga saka gedene srawunge Mas Zahroni. Ya, mula ya awake dhewe sing penting nang kene nderek memuji anane diadani merti dusun Trimanunggal iki Jaten, Manukan lan Kunden iki sing disuwun ya nok ya. Muga-muga taun sing bakal lumaku iki kabeh kebak berkah sing padha among tani ya padha wekel nggone pangulan tetanen, pokoke kabeh pinaringan rejeki ingkang linangkung lan para warga uga padha sengkut gumergut nggone tumandang karya lan warga sing lenggah ana ing Trimanunggal kene kabeh pinaringan kabagas warasan. Ya, lan utamane para among tani muga-muga didohno saka suker sakit, didohno saka ama wereng. Utamane nang kene mau aku dikandhani karo Mas Zahroni jare kene iki tetandurane sok diserang karo ama tikus. Muga-muga anane diadani merti dusun kabeh melu nyuwun muga-muga terus ilang ama wereng kuwi. Ya, lan sing baku meneh kerukunan guyub rukun gotong royong bandol rompol kudu tansah dijaga. Muga-muga bisa andayanana kaberkahan, kaendahan, kabagyan lan kanugrahan tumraping warga Trimanunggal Jaten, Manukan, Kunden, desane Soyorejo sukses selalu. Ya, wis iki wis diaturake kabeh. Nek wis diaturake kabeh merga iki sing baku awak dhewe ngaturake lagon-lagon wong request. Wah, akeh tenan iki request. Ya. Aku arep munggah wis diwilengi nganggo pirang-pirang layang mongko wis ana layang papat iki kendel kabeh iki. Iya, diwacake mboko sithik mengko ndakne gela sing ngersake. Ya. Sing layang kesiji bapak-bapak RT Trimanunggal nyuwun Grajagan Banyuwangi Mbak Lintang Kairo kalian Mbak Anting. Ya. Terus ana meneh bapak-bapak among tamu nyuwun pepiling Mbak Lintang Kairo. Iki ya layang loro iki mung nganggo suwekan tilas apa ya kendel. Ana meneh layang meneh kendel meneh. Tulisane cilik-cilik nyuwun fragmen ketoprak Roro Jonggrang. Wah, peran Bandung Bondowoso Kikiswan, peran putri Anting Lambangsih, terus ingkang dados ibu utawa emban Ibu Prastiwi. Saking Dukuh Jaten Bapak Franky Yoga Anggara. Iki dukuhe kok ya kendel banget iki ya Wan. Elok tenan pokoke. Mbok menawa wis nyawer ning langsung karo Kikiswan, dadi ora liwat aku. Nek liwat aku mesti tak korupsi. Wah, iki saka pemuda iki ya dawa banget iki. Pemuda Ikareja nyuwun siji Liwung Bu Prastiwi, loro Ande tak terpisah, loro Sinarengan meneh, ana meneh ayang-ayang, terus tombo kangen memanikmu saking parkiran meneh, saking parkiran tak berdaya, terus katresnan sejati, asmara nula, salahmu sendiri, rindunya hatiku, rewangan. Oh, ana meneh rewang lestari, gubuk asmara, lali janjine, caping gunung, kerinduan, segara madu. Dadi wayangan bengi pokoke nembang terus. Iya, nek kira-kira ora iso dipinangkani ya kon nyetel kaset, ya akeh banget iki. Iya. Mula iki dienggo lagu pambuka iki gandeng panjenengane luwih utamane iki panitia ngersake nyuwun lagon pepeling Mbak Lintang Kairo, gandeng ya iki dibantu karo Mbak Lintang Kairo, Mbak Lintang Kairo supaya jumeneng. Mongko iki ana request khusus Mbak Lintang Kairo karo Mas Gading, mengko ana request panjenengane Mas Gading karo Mbak Lintang Kairo arep duet ya kuwi Sampe Inte. Ya Sampe Inte kuwi lagu romantis, mula le nembang mengko sing romantis iki mengko Gading karo Kairo kuwi Sampe Inte. Iya, mengko nggon fragmen kuwi mengko Sampe Gila. Ayo Mbak Lintang Kairo supaya jumeneng diarep-arep karo sing para lenggah disepote nganggo cawuk dithak Mas, monggo Lintang Kairo. Wis menang. Wah, nggih sugeng dalu Bapak. Inggih sugeng dalu. Kok panjenengan kok salim rumiyin. Oh, ketoke mau wis salim ya salim. Oh, nggih salim malih Bapak. Waduh, jan. Wah, ya nek isih enom ki tangale alus. Mila to Bapak. Nggih. Nembe sepisan menika nggih. Nembe sepindah menika kepanggih panjenengan. Biyen ketemu nalika semono panjenengan isih cilik banget. Oh, Pak Seno nak ora kleru biyen almarhum Bapak. Nggih, ten Blitar napa ten pundi nggih riyen nggih? Dateng Blitar nate, terus dateng Gresik Surabaya. Heeh. Panjenengan kok nek ngundang kula kok Bapak? Lah pripun? Lah kuwi tak critani. Gedhe pripun? Almarhum Pak Seno kae arepa umure tuwa kono kacek setahun ning secara alur kae pernae ponakanku dadi nek nyebut aku muni Pak Lik. Oh. Mas Gading nek nyebut aku muni Mbah Geter. Mula panjenengan nek nyebut karo aku Simbah. Eyang ngono. Oh, Eyang nggih. Nggih, Eyang. Grandfather. Grandfather together. Grandfather. Nggih, Bapak. Alhamdulillah sak menika sowan dateng desa pundi, desa Jaten nggih. Trimanunggal. Tri kuwi telu, manunggal ki siji, telu-telune ngatunggal. Oh. Telung desa dadi telung. Tiga desa jadi satu. Siji. Nggih. Jaten. Jaten. Kedua Manukan, sing kaping telu Kunden. Niku kok rada-rada ngoten ta namine, Pak? Kok rada piye? Jaten. Maksudku Manukan ki penduduke lanang kabeh ngono. Lah nggih lek kedahe ngoten. Ya ora ming jeneng kuwi ya. Nggih. Manukan kalih setunggale wau desa Kunden. Kunden. Wah nggih alhamdulillah dados tunggal tumplek blek dateng mriki nggih Bapak. Oh nggih mriki menika nganu kok Mbak Kairo patut diatungi jempol. Wah nggih. Istimewa luar biasa sekali. Wong nyatane kula lan panjenengan lan rencang-rencang sadurunge awak dhewe sowan nang kene, wah sing ngamong tamu ya wis padha samapta, tur ya busana Jawa kabeh. Terus sing padha jagong ya padha rawuh, tur ya tertib kabeh lho. Nggih. Luar biasa sekali ini mbak-mbak peladennya juga pakai kebaya nggih Bapak. Mas-masnya juga. Mas Sinoman. Nggih. Nggih ugi ngaturaken kagem Bapak Kepala Dusun, Pak Duko. Pak Duko. Pak Duko. Oh, Bapak Duko nggih, sugeng dalu Bapak. Nggih. Pak Duko ki sing daleme mau dienggo transit mau ki daleme Pak Duko. Oh, wau nggih. Pak Franky juga Anggara. Nggih, masih muda orangnya. Nggih. Nggih, semoga buat tri Manunggal. Nggih, Manunggal desa menika nggih Bapak. Nggih. Metri dusun. Metri dusun utawa merti desa, merti dusun. Nggih, semoga sak bibare merti dusun sedaya warga masyarakatnya sehat selalu, panjang umur, Barokah, lancar rezekinipun, ora lokak ning malah kebak nggih, Bapak. Amin. Tinebihna saking Sengkala lan Rubeda. Jan, saiki wis pinter banget e. Mbiyen mongko Pripun? Jane isih cilik. Saiki panjenengan kelas pira? Kelas tunggal SMA. SMA. Nggih. Wonten SMA 1 Puncu. Pucung niku daerah mana? Daerah Kediri. Oh, daerah Kediri, Jawa Timur nggih. Nggih. Oh, kelas besok kuliah. Kuliah. Badhe wonten pundi? Rencana. Datang Jogja mriki pareng, Oh, Jogja Bapak. Mriki. Wah, jan Nggih. Nyenengke berarti sesuk insyaallah iso ketemu meneh. Amin. Heeh. Yo caos panglipur iki pamundhutan akeh banget no. Panjenengan iki di apa iki disuni supaya bawa dandang gula rukun Islam mengko dibake pepeling. Nggih. Nah. Nggih. Nggih, dandang gula nggih. Nggih. Dinggo lagu pambuka. Nano neno. Ben dinikmati suarane. Rukun Islam ing lima pan iki. Wah, sacake Mbak Lintang Karo iki pancen yo laris tenan wong suarane nganti Nggih, ngapunten, Bapak. Ning panjenengan nganu kok tak adungi jempol. Saking senenge arep sowan ning Trimanunggal ki panjenengan le sowan mriki wae mruput esuk pun dugi mriki nggih. Sampun. Wah, nginep tenggene Pak Zaroni wae nggih. Nggih, wau pagi sampun dateng dalemipun Bapak Zaroni nggih, leres. Jan nyenengke. Ayo nok lanjut nok. Katindakno mring prasarama neno neno aja nganti ditinggalke neno rukun Islam pon niki sahadate kang angka siji. Kang kapindho salat dene kang ketelu yo iki kejaba layang-layang yo sing liwat WA yo akeh nak muga dipinangkani mboko siji. Nggih, lewat HP wonten, lewat surat wonten. Ya wis pokoke kudu diratani mengko. Ya lanjut. Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ngibadah haji. Nonano rukun Islam sampurna. Matur nuwun Mbak Lintang, iki sadurunge diaturake lelagon tak macake WA-ne saka pepundenku, saka sapa seneng saka panjenengane Pak Sabto Saroso ki anggota dewan iki mbiyen ya Lurah Sendang Sari kene. Ya. Iki WA nderek wungon mirsani wayang mugi tansah kalis ing rubeda ngantos tancep kayon benjang. Amin. Nderek tumut mangayubagya kagem warga Jaten, Kunden, Manukan mugi tansah pinaringan kabejan lan kawilujengan. Ngapunten mboten saged nderek langsung mirsani, nembe ngayahi jejibahan negari. Nyuwun sinom nyamat kagem sedaya ingkang ngrawuh, Pak Penewu, Mas Lurah lan sedaya kemawon saking Pak Sabto Saroso. Nggih, mangke dipun pinangkani mboko setunggal. Nggih. Monggo Mbak Lintang Kairo dilagokke pepiling, monggo Mas. Ya, wis diaturake dienggo buka rasa karo dienggo lagu pembuka. Nggih, Bapak. Nah, lah iki panjenengan mumpung isih nang kene, aku wingi di WA karo admin Warga Laras Mas Gun, nek panjenengan jare arep ngersake duet karo Mas Gading. Oh, nggih. Lagune Sampe Intai. Sampe Intai. Monggo lagu niki Mas Gading hafal napa mboten? Ah, wingi wis WA karo aku mongso. Wingi wis WA karo aku rak dipasrahi karo Mas Gun. Nggih. Pak niki Lintang Kairo karo Mas Gading arep duet Sampe Intai, kira-kira saged nulis notasine mboten? Beres mah tak tuliske notasine. Nggih. Ning gandeng lagu Sampe Intai kuwi lagu sing romantis. Nggih. Mas Gading karo panjenengan ya aja tidha-tidha, mengko le nembang ya karo sing romantis. Ah, nggih, siap. Sing ekspresi. Upamane pripun? Upamane kaya Mas Gading, "Duh Intai." Terus sampean apa kok sampe ngene karo gandeng tangan. Kuwalik Pak niku, Pak. Oh, kuwalik ya? Nggih. Ayo. Aku pancen seneng tak walik kok ya. Sampene dadi jalare pripun niku? Ayo Mas Gading, disebut yang disesak neng nong neng. Ayo Mas Gading nyerak rene dijemput, Mbak. Ayo Mas Gading. Ayo dijemput. Kesini Mas Gading. Dijemput, digandeng. Ayo Mas Gading ya. Ayo Mas. Pokoke rasa isin-isin. Nggih, Mbah. Sapa ngerti pengendikane almarhum bapak mbiyen lumusi. Mbiyen nalika samono panjenengan ya isih cilik, mbiyen ya melu Mbak Lintang Karo mbiyen ya melu. Sesuk nek ana rejaning jaman mbok menawa Lintang Karo sesuk iso dadi jodhone anakku barang mbok menawa lho. Mula kok njaluk lagu Sampe Intai. Nggih. Ki kudu Mas Gading iso ngimbangi lagu Sampe Intai iki romantis lho. Iya, dikit-dikit. Nek digandeng tangane ya manut. Heeh, lagunya dikit-dikit aja. Dikit-dikit kepiye? Ya maksudnya aku ora seneng nek dikit-dikit iki. Lho, lah senenge piye? Ora apa-apa. Iki lagu Sampe Intai iki lagu Cina. Le omong-omongan nek iso ya cara Cina. Ya ora kok ya. Pokoke sing romantis. Wong lagu niki tentang katresnan. Nah, apa kowe tresno aku? Terus Gading mangsuli donya akhirat tresno. Ya. Aku lali ya, Mbah. Ah, ora wong wingi tak bantuin ya nanti. Oh, nanti liriknya tak bantuin Mas Gading nyanyi ya. Wong kuwi nganti ana sing nyawer apa kuwi jenenge Mas Janu? Oh, nggih niki wau. Kuwi Mbak dipendet, Mbak. Saking dibacakan. Ini untuk Ki Gading Pawukir. Dari Positif Fiber. Vibes. Oh, vibes. Tapi tulisannya R. Ana meneh kuwi saka sapa? Lintang Kairo, untuk Lintang Kairo dari yang sama. Ini terima kasih ya. Semoga sehat selalu, lancar rezekinya. Amin. Selalu mensupport saya sama Mas Gading. Terima kasih. Nah, terus kuwi? Untuk siapa? Dari siapa? Untuk Ki Geter. Panjenengan ki diparingi niki. Waduh, matur nuwun, matur nuwun. Terima kasih. Wah, apa iki? Wah, duit karo kopi kapal api. Wah, iki jenengan mboten ngantuk niku seminggu. Wah, iki sing penting duwite tak jukuk, kopine mongso borong. Tak ngono. Nyo, kopine nyo, nyo. Ada lagi, Bapak. Oh ya, terima kasih. Kesehatan niki, Mbak. Bukakno, Mas. Minta tolong. Sik, berapa? Kuwi untuk Ki Geter apa untuk Ki Gading kuwi? Heeh. Ya. Ayo didepke rono ben disut. Pegang, Mas. Ya. Oh, kualik, Mas. Oh, ini. Semoga sukses dan rukun selalu, Mas Gading, Mbak Lintang. Ah, terima kasih. Matur Lintang sembah nuwun. Lintang Pawukir Fans. Wah, Lintang terima Pawukir kok. kasih. Heeh. Terus sik Itu niku apa, Mas, yang itu, Mas? Yang ini untuk Ki Geter. kagem yoga. Wah. Ora ding ora, padha tulisane. Oh, sama. Sami niki Ya, lho. buat Lintang Pawukir Fans, Nggih. terima kasih banyak. Nggih. Semoga guyub rukun selalu ya. Terima Amin. kasih sudah mensupport Mas Gading dan Lintang. Terima kasih. Matur nuwun. Pokoke matur nuwun. Sembah nuwun sangat. Ning ya jane sing maringi pilih kasih lho. Aku iki Lintang karo Gading abang-abang kok nggon aku biru iki wah jan. Lah panjenengan gandengane sinten lho, Pak? Aku ora ndek gandengan aku. Ayo. Ah, kita berdua kan cocok ya, Mas ya. Lah nggih. Iya. Iya. Sudah Ayo. jelas. Lagune ngene, Mas. Sampai intai lho lagune. Gimana lagune? Dipraktekin coba Mbak Lintang anu. Prakteke. Tangane ngomong. Oh. Sampai Nah, terus Gading. Apa? Apa Intai? Kamu itu manggil aku nama Intai Oh, gitu loh. Intai toh. Heeh. Neng WA ki bingung aku, Mbak. Sing penting saire aja kesusule gandengan, saire. Udah aku meng manut. Pripun lah niku Aku emang digandeng manut banget wis jan. Wah, aku ki manut kok wonge kok. Dikapak-kapake manut. Wingi wis tak kirimi linke ya kudu dipelajari kok. Apal ya? Apal Mas. Tak Ben karo wangi, dituntun Mas. Nggih, mugi-mugi apal. Bukane iki lek nulis notasi ya mendadak, iki malah lagi tak fotokopi. Oh, nggih. Bukane saka saron, saron dhuwur. Niki. Teng tong teng tak tak dung tan detang detang. Niki mboten kalem-kalem mawon, Bapak. Sing pertama kalem Nggih. dangdut ning dangdut tipis-tipis. Ah. Pamrih ben panjenengan iki le romantis iso meresapi ngono lho. Oh, nggih, siap. Iya. Nggih. Ya, sampai inte bukane saron iki Mas nggih. Ning neng neng nang neng ning nang alon sikik Mas, engko sing keloro sesek ora apa-apa. Yo, Nggih. sing romantis lho. Yo, sampai inte. Sik Mas, ini lho. Kandhane iki Oh, aku kan Mas, Sik. Mas jenengan mboten dikirimi to, Mas? Kalih Ki Geter niki wau. Wis tak kirimi iku sik, Oh, tak terang jenengan sik karang yo dikirimi. maklum le gawe agi mau. Wah, nggih. Ini garape ngene ya. Ning nong ning gedang langsung nyaut tak ning neng neng tak terang tak dang tak dang deng. Mas, Endang. Malah mejap-mejap. Kok ki piye to, Mas? Aku ya pengen romantis kok ya nang omah ora tau romantis kok. ya. Oh, baca notasi to, malah. Ayo buka saran Mas, yo. Hihi. Mas Gading. Dalem Dek Lintang. Mas Gading tahu nggak Apa? bedanya bintang sama lintang? Apa ya? Kalau bintang itu menyinari dunia. Oh. Kalau aku menyinari hatimu. Ayo Ya masuk. ampun. Kesepi Apa intan? apa kowe tresna tenan. Terima kasih. Yo intai. Piye kok sampe tresna kundang akhirat. Yen mangkono kok sampe kok impe. Ayo Mas, kok Ya. lupa, Mas? Lali aku. Yen mangkono kok impe. masuk. Apa kowe tresna tenan? Piye kok sampe aku paling aja nganti lali. Sok teko ning omahku. Ing kita siji loro loro 8 9 7. Piye kok sampe Aja Aja kuwatir. Wis aku angkat tangan, Mbah. Mboten napa-napa, Mangke. Bapak. Ayo wingi Menika wis kan dadak lagunya. Ayo wingi wis tak kirimi linge. Oh. Sarane ajar ning omah bul. Nggak apa-apa, Mancing Mas kok malahan. Lah mancing karo le ajar. Ah iya, Nggak serap apa-apa. golek iwak. Sesuk diapalke mergo iki nak panjenengan iso nyanyi karo Lintang karo jan pas banget ngene iki jane. Nggih. Heeh. Nggih. Lagunya yang duet Apa? aja yang bisa aja. Ah yang Mas. bisa Apa yo? Lintang Yang bisa Asmara yo. apa-apa? Apa ayang-ayang? Manut Apa langgam? nderek. Oh, nderek. Nggih, nderek. Melok bareng sih, Lintang Asmara ya. Nggih, nderek. Ya, tinggo. Wah, aku wong manut. Yo. Angkat tangan aku, Mbah. Pun nggih, Mbah. Apa to, Mas? Pamit riyin. Lho. Kowe engko isih mayang barang sih. Ojo ding. Lah ya ki pripun to? Lah. Yo, Lintang Asmara ya. Nggih. Yo, monggo aja. Saksi upayane tetan balenjani. Ayo senam, yo senam. Kiri, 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 kiri. Ayo. Pantoro ratri wong eling manis ing ati setiaku bisa duweni marang Sang Hyang Sulaksmi. Rasa kangen angliputi lintang bulan dadi saksi ubayane datan balenjani janji supaya bakti sabaya pati. Ayu tresnamu kinarya tampa susatro ning batinku. Wong bagus antap rasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu. Ngaruh banyu sagara rasaku ora bakal sirna. Senadyan nyawa oncat saka raga was tresna ora bisa dipisahna. Yen was tresna ora bisa dipisahna. Ya matur nuwun. Nah, nek iki apal iki Mas, lagune. aku panas banget. Oh, sebentar ya. Kamu kok nggak peka banget sama aku, kenapa? Dikipasi sik. Kok dikipasi wong iki keringetan kayak Iya, ngene iya, kok oh iya. dikipasi Ah. piye? Iya, Nduk, kene Nduk. Aduh, aku capek banget. Ayo dilapi nggo tisu. Saiki sementara Kene, nggo kene, tisu kene, garing kene. sik. Mana, Mas? Oh, neng Oh. aku ning kene kok. Oh iya kene. Iya. Ah, Pelan-pelan. terima kasih. Alah alah, Jan. Terima kasih. Nggih. Purun mboten, Mbah? Ora. Nggih, pun. Mboten. Ayo. Saiki sementara tisu garing sik. Esuk terus nganggo tisu basah genti. Ayo kemringet kok yo. Nggih. Matur nuwun Mbak Lintang. Nggih, Karo Mas sami-sami. Gading. Nggih. Sementara lenggah Mas meneh mengko Gading. jumeneng meneh mergo iki saka panitia ngersake supaya Pak Lurah munggah ning panggung sik. Oh, Oh, nggih, siap. Karo mengko panjenengane Pak Ustad ya Pak Ustad Pak Sumiran nek ora kleru ya arep munggah panggung, arep nyumbang lagu. Ya. Oh, nggih. Ayo. Nggih. Pelok bareng, Dik. Pelok 6. Mas Gading lenggah, Mbak Kairo lenggah, Pak Lurah Nggih, diaturi matur munggah. sembah nuwun. Ya, monggo Pak Lurah katuran minggah panggung. Ngelmu iku Wah, jan ora ngira jebul Pak Lurah ya isih timur ngono. Mula munggah panggung kok gage-gage nyalami sinden-sinden. Wah, sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Wah, jan nyeneng. Mbah Geter niki aja banget-banget ngono maratuwaku iki. Lah pripun? Oh, wonten mara sepuhipun lenggah mriki. Wonten wingi dijaluk repot aku. Lah pripun? Ya mboten kok ya. Nek ming salaman iku lumrah mboten napa-napa. Maksude bar salaman niku kan rapati lumrah. Ya mboten, Pak. Sami sehat toh? Alhamdulillah pangestunipun, Pak Mas Lurah. Gading sehat, Mas. Sik semangat, Mas, pokoke, Mas. Dadi dalang iki kudu gleleng kaya mbahne. Pak, aku dalang denake nek aku, Mas. Maksude iki PD ya, PD. Nggih. Kanca-kanca warga Laras mungkin iki pinaringan sehat. Nah iki pantesan apik banget tuh dalang wis pira iki. Ae. Terus ana dalang kerusuhan barang ora iki. Sinden-sindene ya senior ayu-ayu kabeh ning ra ana sing bagus. Ah nggih, karang ya piyai putri kok ya. Nggih. Paring pengendikan, Pak, monggo, Pak. Kita sak Nggih. limah rong kelima. Nderek matur, nderek mangubagya kagem Padukuhan Tri Manunggal Jaten Manukan Kunden, mugi-mugi sedaya tansah pinaringan kawilujengan, pinaringan rezeki ingkang halal barokah, keluarganipun sakinah mawaddah warahmah, titi mancine kapundhut husnul khotimah. Amin. Ingkang paling penting ngeten, Pak. Sik jenenge nguri-uri kabudayan niku rasah tergantung karo wong liya. Krana kabudayan niku sing butuh awake dhewe, udu wong liya. Contone kaya merti dusun niku sik butuh awake dhewe, Pak. Ora wong liya. Dadi umpama ora ana bantuan ka pemerintah nek pancen niate merti dusun dadi. Niku, leres mboten Pak Dalang? Oh, Pak Dalang lagi buka WA. Mboten, iki kula nembe di bisik-bisik Pak Duko. Nah, lajengipun nek ndandak ngenteni cecawene wong liya niku cara wong Jawa iku ora iso ngadeg saka sikile dhewe. Padahal di zaman sing modern iki dituntut awake dhewe niku iso ngadeg saka sikile dhewe. Nek ming tergantung karo wewehe wong liya utawa tergantung karo liyan niku awake dhewe ming dadi tuman, dadi apa istilahé? Di ora iso omong karo sing sak nyate ana. Niki ling rangke kata piye aku ora dalang ya soalé. Wah, ning panjenengan nyatane ya wasis racik ukara ngoten. Kira-kira ngoten menika. Dadi merti dusun niki wujud syukur awake dhewe. Ana sing muni wah kaya ora ana dasar Islam niku ming wong kurang turu. Nek ana wong ngoten niku mang undange kula tak adepane dhewe, Pak, rasah dikancani. Niku pancen le ngaji ora suwe, paling ming buka ming sak kebet gitu. Nah, niki cara dalil. Nah, aku ya iso ngaji barang kok untung kae. Niki dalil. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid. Sapa wong sing gelem tansah syukur niku bakal ditambahi rezekine. Ning nek kufur ora gelem nyukuri nikmate niku siksane Gusti Allah luwih pedih. Niki maksude syukur niku ora diterangke syukur niku ming maca alhamdulillah tok mboten. Ning merti dusun niki wujud syukure wong Jawa. Lah niki sing kadang kala iki awake dhewe iki wong Jawa lali karo Jawane. Contoh sing paling akeh mulang anak luwih seneng bahasa Indonesia tinimbang basa Jawa. Krungu omong anake ngoko isin tinimbang basa Indonesia. Padahal nek cara kula, Pak, sik bener anak niku ngukur wong tuwa ora apa-apa nalika cilik. Titi mangsane gedhe, anak niku wis mikir arep basa karo wong tuwa. Pramila kula ngajak sing di anak cilik-cilik le mulang bahasa Indonesia mengko. Saiki diulang basa Jawa. Soale napa niki basa Jawa niku sangat luar biasa. Suku katane kathah banget. Pramila wayang niki kula wong nggatekke basane ya ana sing paham ana sing ora. Nah, pramila niki mengke nek awake dhewe iki bahasa Indonesia tok cilik, pramila niki dalang babar lakon niku ya mingkur keplok ora keplok mergane ra paham. Niki. Dadi ngoten menika pun Pak Dalang rasah suwe-suwe tanggapane larang iki. Mboten ya kaya ngendikane panjenengan menika wong ya nggih. Tiga pedukuhan iki ya artosipun iki sareng-sareng swadaya. Aku ya beres, aku wis nggo dompet kok mau tekan omah. Lah nggih. Nggih to. Ning dereng sah menawi Pak Lurah menika dereng nyumbang lagu utawa tembang. Nyumbang duit wae daripada nyumbang lagu to, Pak Yoga. Niku nggih penting, langkung penting niku ya. Nggih. Ning nembang ya penting. Nggih, nembang panjenengan mawon ki le pidato sesuk neh nek. Lurah ning priyayi sing budaya kok ya. Iya, alhamdulillah. Bae kula ya nggo batik niki ya mergane ya budaya, Pak. Ah nggih. Iki batik cap G. G niku napa geter? Gratis. Oh, gratis. Nggih, batik gratis. Nggih, Mas Wahyu apik batike pokoke. Wah, mengke teng Jawi, mengke jolan klambi ora apa-apa, pun. Ha kok terus tembunge pengendangku ki kagge kula mawon. Ning niku kari kuat napa mboten, Pak? Pripun? Dadi nganggo klambine kalenggan lurah niki ya ora mesti kuat, Pak. Weh, mbok titenono kok nganggo sedina kok ora goyang ampuh. Elok tenan. Pancen Sendangsari iki pancen luar biasa. Biyen lurahe sakderenge panjenengan ya lurah nom ning saiki pun almarhum. Ketoke nek mboten kleru Mas Irfan nggih. Nggih, nalika Covid piyambakipun katimbalan. Nggih, wah jan. Dasare ya priyayi budaya panjenengan ya pinter nembang. Nyekar napa, Pak? Nembang napa? Kula isane rondo kempling, Pak. Mang milih arep njaluk pasangan sinten? Aku milih sing sepuh wae, Pak. Panjenengan ki lurah enom, bagus kok selerane tuwa. Ora masalah selera. Sepuh niku nyesepe saya ampuh. Bener ora? Arep ngopo? Kowe menang aku pokoke. Berarti sepuh ki sing dimaksud santene malah akeh ngono. Lah ki mbok maksud sepuh niku werna-werna, Pak. Cara ngeten. Ya ana sing seneng nom ki wonten, ning nek cara kula awake dhewe wong nom iku kudu nduru sik sepuh. Soale ngopo? Sik sepuh kuwi wis le urip luwih suwe. Cara ngamal luwih akeh. Iki golek berkah aku ceritane Pak Dalang. Nggih. Oke. Dalange nom niku barang jare. Iku Berarti nek sing sepuh Bu Prastiwi berarti. Ayo Mas sing kenal karo bune kan aku soalnya. Wah, ayo. Ayo Bu Prastiwi. Aja semelang Bu Prastiwi. Pokoke tak Pak Lurah ki jembar-jembar mesti disawer pribadi mengko. Tak jaluke dukuwe Jaten. Ayo, dijemput Mas. Ora kuat aku. Monggo Mbah kula dereke Mbah. Kok Mbah? Lah pripun, Dik? Ya. Heeh. Le medul salto. Yo aja. Aja anjlok. Aduh ambulan ora ono. Yo Pras. Pak Lurah ki sih enom bagus, sampeyan le mbagek ki yo sing sopan. Nggih. Halus. Nggih. Sugeng dalu Kang Mas. Sugeng. Lah iya. Aku le jawab piye iki? Sampeyan disebut Kang Mas ngono rasane sampeyan pripun, Pak? Biasa wae. Kulino soalé. Pun mboten ngefek. Ayo le ngefek piye? Lho mungkin jenengan mendem nak njuk ngefek. Mboten. Mengke mresane kula kados Dewi Persik. Waduh. Ayo kalah lawan iki aku. Ning ngunjuk alkohol. Sehat to, Bu? Alhamdulillah. Yuswa pinten? Kula nggih. 17 tahun. Nggih, mugi-mugi panjang yuswa. Amin. Padang jembar kubure. Lah iya to nek ndongake sing apik. Ampun, ndongake ingkang sae-sae mawon. Lah nggih, ndongake panjang yuswa. Nggih. Rezekine lancar. Nggih. Akeh tanggapane. Amin. Aja lali karo kula. Mboten, jenengan ya mesti ra gelem tenan nek karo aku. Lah ya ora gelem piye maksude? Awong nyatane Pak Lurah ya duet ngersake Bu Pras ngono kok ya. Maksude nek tenanan ya mesti ra kersa. Ning panggung ya Pak Lurah. Tak dispo mengke tak dispo Jogobaya kae, Bu. Nggih sinten-sinten purun kula monggo. Nggih niku. Terus sapa-sapa gelem. Tanggung jawab niku. Kang pundi? Niku. Wah monggo menawi badhe ngersakaken. Kados napa Pak duet rondo kempling? Nggih, rondo kempling aku sene rondo kempling. Ayo Yudi, bijang tak ajar lintune Pak Dalang. Nggih. Ayo di rondo kempling tak bukani nggo suling, Mas. Nggih, matur nuwun Pak Dalang. Luar biasa. Wah, duet kalih. Kemringet. Kemringet. Nggih. Oh, ampun kapok nggih. Cetha nang puskesmas sing nggih. Oh. Golek penetral racun. Jenengan pokok Jawane iki pokoke menyesal ngono wae. Ora. Mbok, mboten dereng kadaluwarsa niki. Mung meh. Nggih. Dipresani pripun kedaluwarsa ora ora? Pun ketingal. Tanggale niku najan to alit niku pun ketingal. Nggih. Ning tasih remen to? Wah, remen kula sing ketingal-ketingal niku nggih. Oh, nggih, mengke kula ketok, kula duduhke teng mburi niku. Oh nggih, gampil nggih. Mas Yoga diwakili nggih? Nggih, sampun. Nggih. Pun niki. Ngoten Pak Dalang. Janjine mau yu. Janjine dompetku Mas Sulis. Wah, iki Wah, nggih. jan. Pak Lurah ki suwe-suwe nganu kok sesuk iso madheg dadi bintang tamu kok. Amin. Wah, ojo Pak. Ojo Pak, ojo. Ngeten, ngeten. Niku Kebacut amin lho sampean mau. Nyatane panjenengan yo menyampaikan visi misi yo Tak kena. jabut. Lucune yo oleh. Jadi ngeten, awake dhewe kudu sesuai dengan relnya masing-masing. Nggih pundi nek kula gawake napa? Wah iya, kok le. Ora oleh. Nah, ana relnya masing-masing. Pokoke jenengan ngopo ya Mas Wahyu? Pokoke angger duit aku abang. Nah, jadi Mas Dalang ya Mas Dalang, Pak Dalang pokoke wilayahe budaya. Nggih. Iki nek ora dipangku ya budaya iki wis ambruk tenan. Pak. Nggih. Nggih, apa meneh jamane saiki kaya ngeten. Leres. Nggih, to. Saiki wong Jawa sing nganggo surjan kuwi rak ya do angel. Nggih, nggih. Wong kula wae miru ndak ndelok gambar soalé. Nggih. Nah, kula tak teng ranah politik mawon. Lah nggih, dadi lurah. Bijang ngundang jenengan mlih mawon. Amin. Dikseseni Kiai Danyang, Nyai Danyang lho niki. Lah iya lek ngundang sesuk lho mbuh kapan. Wah, tiwas aku wis marem wis lega terus sesuk kapan? Nah, Taune dereng karuan dadine. Nek taune karuan, taune niku anggarane niku sik dereng karuan. Taune iki karuan. Benjang dintosi mawon. Ning mboten kendika terus Yu Pras lak kami tegengen niku lho nunggu. Nah niki kula nunggu lho, Pak. Anu nggo apa jenengan? Janji niku adalah utang. Aku padahal ora tau janji lho Niku wau lho. Piye? Wah, iki ora iso digugu ya. Kok ora iso digugu piye ta? Mosok kon Piye? jelaske. Jelaske piye? Ah niku jero dompete niku lho. Oh. Ah, napa tak bukake? Sampeyan tak takoni sik. Ya, Jaluk sithik kok, sithik apa akeh? Manut kula niku. Ora sithik apa akeh? Akeh. Nggih, akeh gelem sithik gelem. Ora sithik apa akeh milih. Napane niku? Ayo pokoke sithik apa akeh? Nek dhuwit akeh. Ayo akeh. Akeh. Akeh kowe 2000-an. Oh, Lah iya to. Akeh apa sithik? sithik abang. Sithik abang. Ya ono ora ya? Ternyata wong tuwa ki pinter tenan. Ah, nggih. Kalah pengalaman aku. Igo nek piyai sepuh iki. Tak nek bukure kene nggo arep ora? Jenengan ki lurah apa rentenir? Kok le pitung banget ki. Ming arep konekke bang pecit lho. Pitung banget ya di 2000-an. Kok ketoke ngono nek aku tipis didelok sik isine. Oh iya, walah. Bukure kene kowe pira to? Oh, ming kertas. Lah ya rekeninge kertas iki. Wah. Yo. Nggih, matur nuwun nggih, Pak. Mugi-mugi berkah barokah. Tumbas pembalut. Wis ora nganggo. Nganggo gombal mawon. Wah, jan elok tenan. Iki menyampaikan visi misi ya apik, lucu ya oleh, saru ya gelem lho. Oh, ora nek saru ki ora. Saru ora. Ora salah maksudnya. Ah, nggih. Sing paling penting paling sehat mawon sedaya mawon. Nggih. Nggih, Mas putrane Pak Seno iku kula selalu mengikuti lho, Pak. YouTube Pak Seno niku. Nggih. Nah, ning tak komentari iki rung kena. Lah pripun? Rung ngerti kula yen. Maksude pripun niku? Hah? Oh. Kowe kok ngono iki HP-ne jadul rene. Mungkin panjenengan dereng berteman karo YouTube. HP ku anyar, Pak. Nggo tuku HP jenengan oleh 3 niki. Wah iya. Tak kira Nokia. Senes to nggih syukur. Lurah kok Nokia ya saru. Lho, oh, waduh. Bojoku, ayu to. Kok wonten gambare bugil. Nggih. Yo prase senengane buka wadi. Ayu ora? Oh, nggih. Oh iya. Ya wong tuwa ki ana kalane ngapusi barang. Nggih. Nggih, ana kalane ngapusi barang. Sing penting didongake mawon niki laris. Amin. Ning sing penting anggere racun iki ora usah decret-decret ra apa-apa. Nggih, mboten. Kula nggo dhewe pokoke. Ah, nggih. Ngoten nggih. Nggih, matur nuwun Pak Lurah. Sampun nggih Pak Lurah. Nggih, matur nuwun nggih. Sehat selalu. Nggih, amin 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 sehat selalu. Wah, jan. Monggo iki mau ndek sapa ya mik? Elok tenan nggih, matur sembah nuwun. Putrane Pak Seno. Alhamdulillah. Pak Lurah. Pak Lurah. Kula karo sampean niku tuwa kula. Lumrahe wong enom ki munjung wong tuwa. Wah, mboten. Oh, mboten kok Pak, niki namung gojek mawon. Ya, heeh, wah jan matur sembah nuwun. Wong nggih matur nuwun, liyane abang kok biru, wah jan wis. Wah, luar biasa. Muga sehat selalu nggih Pak nggih. Ya. Ya minangkani pamundutan meneh wong ya harap maklum karang ya acarane werna-werna, lekase ya rada wengi ya. Iki mau ana panjenengane Pak Ustad Pak Sumiran kepengin nyumbang lagu Prau Layar ning saire beda. Monggo Pak Sumiran katuran minggah panggung. Aja ninggal aku trimo bonceng. Monggo Pak Ustad. Oh, sajake ora sida rawuh, heeh. Oh, Pak Jarwo. Oh ya, ganti Pak Jarwo katuran minggah dibisik karo Pak Zaroni engko ndakne ditagih. Monggo Pak Jarwo katuran minggah dan dadak kae mulo. Ayo Mbak Simut kaya Pak Jarwo. Pak Jarwo ora ana ganti prayit. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.